Bismillahirrahmanirrahim. Wasunalan den sunahake apa rafuha. Wasunalan den sunahake apa rafuha ngangkat driji pinuduh. Apa rafuha ngangkat musabbihah gitu nek. Ngangkat musabbihah musabbihati tegese driji pinuduh. Ma'a imaradya sartane ndoyongake niku wau musabbihah. Ma'a imaradya sartane ndoyongake musabbihah indah qolilan kelawan kidik indah hamzati illallah ing dalem nalikane hamzai lafat illallah. Jadi diangkat drijine lil ittiba krana nderek tindak lambe Kanjeng Nabi. Wa sunnah rafuha wa idamatuhu lan langgengi rafu wa idamatuhu lan langgengi rafu tegese ngangkat fala yadauha mongko aja nyelehake sapa musolli utawa man ing fala yadauha mongko aja nyelehake sapa man ing apa jenenge niku wau musabbihah. Balatabqa balik dadi tetep apa musabbihah. Balatabqa balik halih apa dadi tetep apa musabbihah marfu'atan halih dan angkat ilal qiyami tumeka maring jumeneng. Awis salami utawa uluk salam. Berarti marfu'ah ilal qiyam itu berarti nisbate ning tasyahud sing awal dipangkat diangkat sampai ngadeg utawa salam. Nek salam berarti tasyahud sing akhir. Wal afdalu ta kang luwih utama carane iku qabdul ibhami gegem jempolan bi janabia ing dalem pinggire apa utawa bi janabia kelawan pinggire niku musabbihah. Lawan pinggire musabbihah dicekel ibhami bijana qabdul ibham. Bi ayyadua gambare qabdul ibhamah niku wau bi ayyadua gambare yen to nyelehake sapa man utawa musalli ra'sal ibhami ing pucuke jempolan inda asfaliha ing dalem ngisor-ngisore musabbihah inda asfaliha ing dalam ngisor-ngisore musabbihah ala harfir rohati ing atase pinggire telapaan padha kaya sampean ka'akitin halih madani lungguhe wong kang bunderi salah satan ing telu wa khamsina lan 50 salah satan ing telu wa khamsina ing 50 walau wadu'a lamun nyelehake sapa musolli al-yumna ing tangan kang tengen ala ghairi rukbati ing atase liyane dengkul yushiru kang aweh isyarah sapa musolli bisa babatiha kelawan driji pinuduhe niku wau al-yumna hina idin ing dalem kene niku wau apa jenenge hina idin ing dalam kene niku wau hina idza qala illallah hina idin ing dalam kene idza qala illallah niku wau wala yusanu lan ora den sunake apa rafuha apa jenenge ngangkat musabbihah ngangkat musabbihah kharijas sholati ing dalem jabane shalah inda illallah ing dalem nalikane ngucap lafat illallah. Jadi cara ning apa jenenge
la ilaha illallah ning liyane salat mesti mek zikir tok iku gak sunah napa ngangkat musabbihan itu ben sunah ini namung fi shalah napa fi apa jenenge ning jerone salat Mas wasunna bun masuna sunah meneh wasunna lan den sunahake apa nadorun ningali apa nadorun ningali ilaiha maring musabbihah ai qasrin nadori tegese nyendek ningali ilal musabbihati maring apa jenenge ilal musabbihati maring siji pinutuh hala rafiha ing dalam tingkah ngangkat musabbihah hala rafiha ing dalam tingkah ngangkat musabbihah disunahne nyawang walau masturatan senajan iku kang den tutupi binahwi kumin lawan sepadane apa jenenge lengene klambi binahwi kumin apa jenenge bi dhammatil kaf binahwi kumin lawan sepadane lengen klambi kama kala kaya dawuh sapa syekhuna aja ketutupan apa jenenge klambine lengene gak dibenekne akhirnya berijine ketutupan utawa sampean nggih kenane apa tangane dawa gak enek taline akhirnya gak ketok iku panggah sunah pun wasali sa'asyra utawi kaping 13 arkan wasali sa'asyra utawi kaping 13 arkan iku taslimatun uluk salam ula kang kawitan utawa taslimatun cara asline taslimatul ula langsung dimaknai jadi taslimatun ula kang kawitan jadi tarkibnya itu wa qalu tawil iki taslimatun ula iku assalamualaikum lil ittiba wa yukrahu lan den makruhake apa alaikumussalam nah iki malah gak salam iki apa jawab ya kaya waalaikumsalam makruh wala yujzi ulan orang nyukupi apa salamun alaikum jadi ali dilai to di apa berupa isim nakirah ali makrifati dilai ditangkiri kelawan nakirahake wala salamullahi lan ora nyukupi awalafat salamullah aw salami alaikum utawa lafat salami alaikum kene tuntutane gak nek urut saking Kanjeng Nabi mboten enten salamullah salami alaikum assalamualaikum bal tabtulu balik batal apa as-shalatu bal tabtulu balik batal apa as-shalatu salat inta amma dalam menejo sapa man wa alimalan ngerti sapa man kama kaya dene keterangan fi syarhil irsyadi ing dalam syarah kitab irsyad ing dalam syarah kitab irsyad iku karangane apa jenenge Imam Ibnu Mukri niku syarah irsyad niki disarai kalian Ibnu Hajar Al-Haytami kalih setunggali dadi al-irsyad bi syarhil apa Fathul Jawad bi syarhil irsyad karo al-imdad bi syarhil irsyad tadi iki sarai sing nyarai apa Syekh Ibnu Hajar lah Syekh Ibnu Hajar niki Al-Haytami niki nah niki mengatakan bahwa apa jenenge enek sing menghukumi batal lek cara maca salamullah salami alaikum iku jika memang disengaja dan mengerti bahwa ini bukan apa jenis salam padaan iki enek malah hukumi batal pun hati-hati wasuna lan den sunahake apa taslimatun uluk salam saniyatun kaping pindho niki uluk salam sing kedua nih hukumnya sunnah makane yen waktu sampean kok salam sing awal mari ngono hadas iki ora kene sampean salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pisan mari ngono assalamualaikum warahmatullahi nah niku enek keterangane pun wa in taraka gane sunah wa in taraka senajan tinggal ha ing taslimatun saniyah sapa imamuhu imami makmum
Wa tahrumulan haram wa taslimatun saniyah. Wa tahrumulan haram wa taslimatun saniyah in arada lamun anyar teko. Ba'dal ula ing dalem sause salam kang kawitan. Ing dalem sause salam kang kawitan apa munafin perkara kang nafiake. Kahadasin contohnya kahadasin kaya dene hadas. Ada hadas yang baru datang. Wa khuruji waktu Jumatin. Terus misal sampean mari salam pertama ndelalah hete metu. Nah, utawa ndelalah par salam awal marane wis wektune Jumat entek sebenarnya. Wa khuruji waktu Jumatin lan metune wektu Jumat. Enggak usah diterusne maksudnya salame. Wa wujudi arin lan namune wong kang udo. Wa wujudi arin lan namune wong kang udo sutrotan ing tutup. Sutrotan ing tutup. Awalnya sholatnya gak nganggo sarung, gak nganggo apa. Akhirnya bahasan pas, nah, adalah ketemu pun. Wa yusana lan den sunake apa ayak rina yen to barengake sapa man. Kulan ing saben-saben siji minat taslimataini saking salam loro. Minat taslimataini saking salam loro bi rahmatillah atau bi rahmatullah ya kena. Bi rahmatillah kelawan lafaz rahmatillah. Rahmatullah ma'aima tegesi sartani lafat rahmatillah rahmatullah duna wa barakatuh ora lafat wa barakatuh niku namung teng napa salat jenazah mawon. Assalamualaikum warahmatullahi. Alal mangkuli ing atase kol kang den nukil. Alal mangkuli ing atase kol kang den nukil. Fi ghairi janazati ing dalam liyane salat jenazah. Lakin ikhtira tapi ne den pilih. Apa nadbuha sunai wa barakatuh. Li subutiha krana tetepe wa barakatuh. Isubutiha krana tetepe wa barakatuh min iddati turukin saking wewilangane pira-pira rawi. Saking wewilangane pira-pira rawi. Jadi ada yang mengatakan qaul karena ada rawi yang mengatakan bahwa ada assalamualaikum itu ditambahin apa? Wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu ada, makanya selain salat jenazah loh ya, masih ya salat wajib dan sebagainya. Makanya yang jerone niku Imam Subki niku apa dalam hal wa barakatuh niku ada 3 wajah. Sing masyhur tidak disunahkan, sing masyhur tidak sunah ya, masyhur ya. Gak enek sunah salat wajib. Sing kedua tusanu. Sing kedua tusanu. Nah, makanya sing ketiga tusanu fil ula dunassaniyah. Maksudnya assalamualaikum warahmatullahi niku disunahke pada yang kedua. Maksudnya kalau sing kedua niku disunahke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niku sunah. Sing kalau kedua. Sing kalau ketiga sunahnya yang awal tuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu menurut oleh Imam Subki. Jadi sing kalau awal latusan ora disunahke padha wae ayat itu umume mboten usah. Tapi nek kalau makane lek cara petuk wong sing lho iki piye to sing ana assalamualaikum ya mungkin enek kol sing nderek kauli Imam Subki niki sing menurut sing kol sing kedua tusanu disunahke. Sing kol ketiga tusanu fil ula lasaniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Tambiun yusanu pun husnudzan wa ilaik karo wong yusanu mungkin kadang sinaone kurang yusanu den sunahake dikulin kedue saben-saben siji minal imami saking imam wal makmumilan makmum wal munfaridi lan wong kang salat ijen den sunahake apa ayyan yen to niat sapa kulin apa ayyan yen to niat sapa kulin assalama ing ulu salam alaman ing atase wong iltafata kang noleh sapa kulin wa ya kulin
ilaihi maring man, ilaihi maring man. Jadi sampean iku sunnah entah status sampean dadi imam atau makmum utawa saat dhewe meskipun gak enek wong blas niato salam niku salam niat uruk salam meskipun gak enek wong lho ya niat uruk salam ning makhluke Gusti Allah entah iku jin sing mukmin utawa sop malaikat utawa sapa utawa menungso itu sampean niatin. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meskipun gak enek wong dhewe utawa lek enek dadi makmum utawa sandinge berarti niat salam ning sandinge pun. Miman saking wong anyaminihi saking arah tengene kulin. Anyamini saking arah tengene kulin bitaslimati kelan uluk salam al ula kang kawitan. Wa an yasari lan saking jiwane kulin bitaslimati kelan uluk salam. Bitaslimati kelan uluk salam as-saniyati kang kaping pindho. Jadi salam itu tidak hanya di luar sholat saja. Jadi di sholat pun meskipun toh sampean kiwa tengene ya enek wong utawa gak enek wong lha iku padha-padha ndonga ben slamet gitu. Ndonga ben slamet. Bayane min malaikatin malaikat wa mukmini ing sin lan pira-pira wong mukmine menungso lan pira-pira wong mukmine menungso sing ning sampingi sampeyan kiwa tengene wajinin lan jin meskipun toh gak krungu sampeyan dijawab salame wajine lan jin alhamdulillah gitu jin lho wong yo salam barang ngerti kan mangga dijawab wabi ayyitihima ya dijawab jine krungu banter sampean renek suarane ya bingung sampean wabi ayyitihima biasanya ngono ki nek pas liburan do nang masjid ngono ki teng Lirboyo ngoten niku biasane wabi ayyitihima wabi ayyitihima lek wong ngeden-ngedeni yo kula dhewe ora tau mbuktekne ora tau ketemu ya wabi ayyitihima wabi ayyitihima lawan endi-endine niku taslimatil ula taslimatis saniyah sya'a karep sapa kulin alaman ing atase wong khalfau kang tetep ing dalem burine kulin wa ama maulan ing dalem ngarepe kulin wabil ula utawi niat salam kelawan salam kang kawitan wabil ula utawi niat salam kelawan salam kang kawitan iku afdhalu luweh utama wal makmumilan iku kedue makmum iku wenang kedue makmum ayyan wiya utawi niat sapa makmum arradda ing jawab alal imami ing atase imam bi ayyi salamaihi kelawan endi-endine salam lorone makmum sya'a karep sapa makmum ingkana salate ingkana lamun ana sapa makmum iku khalfahu ing dalem burine imam wa bisaniyati lan lawan salam kang kaping pindho ingkana lamun ana sapa makmum iku an yamini saking arah tengene imam wabil ulang lawan salam kang kawitan ingkana lamun ana sapa makmum iku an yasarihi saking arah kiwane imam dadi semaklum wa yusanu lan den sunahake apa ayyan ya yen to niat sapa ba'dul makmumin sebagiane pira-pira makmum arada ing jawab ala ba'din ing atase sebagian kang meneh ini kaitane sesama makmum sesama pengikut sama muqtadin fayan ya mengko niat hu ing raddu sapa man wong ala yaminil musallimi ing atase arah tengene wong kang salam bitaslimati kelawan uluk salam as-saniyati kang kaping pindho
sing tengen niat jawab salami sing kiwa ngono. Mamanan wong ala yasari kang tetep ing atase kiwane musallim, kang tetep ing atase kiwane musallim bil ula lawan salam kang kawitan. Waman lan wong khalfau kang tetep ing dalem burine musallim, wa amamahu lan ing dalem ngarepe musallim bi ayatihima kelawan endi-endine salama ini, bi ayatihima kelawan endi-endine salama ini syaa karep sapa man. Wa bil ula utawi niat jawab kelawan salam kang kawitan, wa bil ula utawi niat jawab kelawan salam kang kawitan iku aula luwih utama furuun yusanu den sunahake apa niyatu khuruj niat metu minas sholati saking sholat bitaslimati kelawan salam al ula kang kawitan. Khurujan kana metu minal khilaf saking khilaf fi wujubiya ing dalam wajibe niku niatul khuruj fi wujubiya ing dalam wajibe niatul khuruj menurut Ibnu Suraj wajib malah niatul khuruj. Wa ayyud rijalan yen to nyepetake sapa man, assalama ing salam cepetake salame. Wa ayyabtadi aulan yen to ngawiti sapa man ing salam, mustaqbilan hale wong madhep diwajhi kelawan wajhi man al-qiblata ing kiblat. Wa ayyun hiyahu lan yen to mungkasi sapa man ing salam, ma'atamamil iltifati sartane sampurnane noleh. Wa ayu sallima lan yen to uluk salam sapa al makmum ba'da taslimatil imami ing dalem sause salam lorone imam. Ba'da taslimatil imami ing dalem sause salam lorone imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk salam.